kalian Mayangkara Campur Sari. Ingkang angka sekawan wonten Diajeng Putri Lope Mayangkara Campur Sari. Terima kasih banyak Mas. Sami-sami Diajeng Putri. Ya, selamat malam buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bulan
ending terakhir gak patek penak. Iya. Heeh. Tuas kadung Bu. Ya aku wis semangat loh Mas Madang. Kok jan-jan wong-wong ki ora mesak-mesakne bocah ayune kaya ngene. Ya, Sapa iya. to sing raruh putri lope-lope bocah saka gunung peh. Masya Allah. Alah kebablasan malah tekan kono iku malah tukang letinge wis kudu nampani lek awakmu tekan kono. Mas ngadeka. Lho, kok iso ngadek kok sampean iki lho ngadek kok dadake. Tangan dawa remen to Ayo Mas. dhisik iki wong dhisik iki Jopa Japune iki mandi. Oh. Wong dhisik iki anak 11 dipakani apa kuwi jenenge lek ngarani wong dhisik tajin.